Jil saking jroning praja mapan samadyaning ngaloga poksur tambur menyang suling pepandhen den daludak bendera kandha warna-warna pindha jaladri asri kawuryan wong anggar pancen lagi awake ora bejaya kaya kiye lagi bingung-bingung mikir uripe dhewek kaya kiye lah takon maring sing dhuwur bingung ora bisa nuduhna kepriwe carane sing nanging sormen pada uripe kepenak ling mangka sinang dhuwur pada sugi-sugi kaya sinang ngisor inyong jan wese ora duwe inyong ditakoni tak cecer bae tak omongi tak kritik kaya kae dewa-dewa pada ora ngerti apa-apa mumangan gaji butatuk ya pada jengkel lah bubarna bae kayangan apa ya yo bubar yo ya bubar udah wis bayar iki yo bubar sindene tinggal kene nggo jaminan ya malah inyong nggih malar di perwasan nang Bathara Brahma Brahma ya ora apa-apa inyong kepengin mukti mati betek lakoni nang nyong wis ndek karep warang wurung inyong uripa ya isine mung ditagih nang Bang Harian inyong percuma nyong urip percuma udah mati tak lakoni nang nyong aja mung Bathara Brahma ngene Indra Bathara Penyarikan Bathara Bayu dewa-dewa ngene kumpul ngeroyok inyong ngene inyong percaya karo sing gawe urip niate inyong beneran nggo anak bojone inyong niate inyong arep ora gawe geger nang kayangan niate inyong pancar njaluk keterangan maring para dewa-dewa supaya uripe bawor ke bisa mukti wibawa mbau denda malah inyong dikayaknya sia-sia nyong ini ya watake bawor sarungan harus tak jirit kenceng karo tali rapingah pokoknya ya siap-siap nyong siap-siap ngerti baksone metu siap-siap nyong pokoknya jaluk semangkok nyong surya merata cahaya merata ambiakan kaya wong jalang ngene dewa-dewa ngeroyok cara bawor bawor kami amin rakyat lembu kalau pakundaran cepluk ke kawat condro di muka orang perinjuli anggar dewa-dewa orang gelap ngawe keterangan orang bakalan mundur berdedak macicil nyong ngene perawane kang ngarep kang mburi kena ora apa-apa udara-udara nyong